podo singo barongi sing rung kenali yang sudah kenal di akar kawan dia Mas Kondo Wardoyo dari Paso Pati Gajah Putih terkait peserta Mas Kondo ya Kota Blitar terima kasih kepada para penonton dan juga kepada para jawara para pendengar tamu undangan semua yang terhadir atas nama dari segenap panitia wabili anggenipun karawakan pansedoyo wonten kekirangan kekilafan kirang sukuh kirang kupuh ugi kirang lungguh kirang lawuh atas nama Sokibul Gajah Bapak Heru Kusnanto nyuwun pangapunten ingkang sakadhanganipun akhiru kata Suruh Sutiro kan Kap Subrapto labur sekaping olah darmaning maktuti becik ketitik olo ketoro sopo witi olo wah yuning sirno sak bejo-bejo bejane wong lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di Pawirajana terima kasih Sankrep komen Gusti Nata ing prasasti Nuswantara tanah Jawa nyata papane satriya wes jarno iki rasa durusi wes penting kok jarne ae ben sak dikafolae timbang ngamuk lho ki ketut dari karangan kebat nyata salah galek perjodohan Bapak Haji Sukarman dari Petut sama dengan Lego Blitar Supriyati wis kaloko asmane cilik yo ora kurang bakal gedhi yo mesti lek koyan apa Imbauan dari segenap panitia dulur-dulur dari Kota Trenggalek nggih sing iso ngendang kas Trenggalek dimohon untuk membantu dulur-dulur yang dari Kota Trenggalek sing iso ngendang kas Trenggalek dimohon untuk membantu ke tempat panggung musik matur suwun. Monggo Pak Haji Sukarman perebutan karo Mas karo Bapak Ki Ketut dari Kebat Gajah Putih Trenggalek Gimbongi Trenggalek oh monggo Pak Haji dobane petuti di tamane Jopo Matrani semprong bolong ngalu butuh rondo omong melu wong nek rondo ayu melu Pak Heru aja melu penyare yo hop urung sidone yo tiga kali temukan wasit sing tinggen Pak Rajam nggih sing tareh aja kasar-kasar matur suwun Pak Haji Sukarman ya dari Petut sama Diman Lego Bang Sri dan juga Ki Ketut dari Gajah Putih Kebat Karangan nggih matur suwun raipun yo iki sapa gandeng iki ayo iki gandeng nom-noman iki yo ora apa-apa dari Tulungagung Macan Putih Dewa Tulungagung perjodohan dari alap-alap SBR Ringin Sari Sanang Kulon Blitar satu kali tabungan kurang dua kali tabungan ora apa-apa siapa dia Pak Purwowati dari alap-alap SBR yo anak mulanan bah ketok iki ora apa-apa sebuah panggilan kepada Bapak Samsun yang dari pojok Satunggal dimohon untuk tempat siaran kepada Bapak Samsun yang dari pojok Satunggal dimohon untuk tempat siaran Pak Sutarjo Supriyati wis keloko asmane Kutha Blitar dadi papan lalaguwe lagi kepada Bapak Samsun yang dari pojok dimohon untuk tempat siaran untuk mengambil fluid matur suwun yo dulure dari Tulungagung yo roto karang enom sing hati-hati sing awas Pak Pur Cak Cili aja dungadung le Cak Cili aja dungadung le Mas Bibi ditoto kuwi lek tenan untuk mesane Kesatria
dari Tulungagung. Bapur matur suwun dari alap-alap SPR. Ayo sepuh cek kentut ya. Kokor. Monggo masih dari Blitar. Mas Kokor dari Pasopati. Segoro Kidul Rigi Rojotan karo Mas Sagi dari Kutha Blitar. Yo Mas Kokor piye carane langkae diki Mas Sagi sing sak rosane yo wis gantian Mas Bro. Ganti medut yo ganti tadah, ganti tadah yo ganti medut. Sebuah panggilan Kode Kamul Kentuk yang dari Tulungagung dimohon untuk ke tempat siaran Bapak Sutarjo. Lagi Kode Mas Mulyono yang dari Cokro Baskoro dengan umat dimohon untuk naik di atas Tulungagung ke tempat siaran. Matur suwun. Yo Mas Sagi oke dari Blitar Prosotan karo Mas Kokor dari Pasopati Gelombang Segoro Kidul. Gajah Putih Trenggalek. Ki semua ganti iki layang anyar neh ki ya. Ketoke pemain baru iki. Dan Jegres urung tau metu. Buntele jek anyar iki. Yo. Lagi kepada Bapak Mulyono yang dari Cokro Baskoro dengan umat dimohon untuk naik ke panggung ke tempat siaran. Matur suwun. Persiapan untuk rolling wasit. Persiapan rolling wasit yaitu Bapak Jiono yang dari Demuk dan juga Mas Ali Jenggot dari Bangkit Sakti. Dengan rumah dibawa untuk naik dari panggung. Kali ini kepada Bapak Jiono yang dari Macan Putih Demuk Tulungagung dan juga Mas Ali Jenggot dengan rumah dibawa untuk naik dari panggung. Untuk rolling atau pergantian wasit atur suwun. Dan juga Kang Mulyono yang dari Cokro Baskoro dimohon untuk ke tempat siaran. Matur suwun.
dari Kota Trenggalek. Gajah Putih. Perjotan dari Kota Blitar. Yo Mas Danang, yo Mbak ini bentuknya Mas Danang. Kiwo karo kan muga karo medun. Sing hati-hati. Ojo lali jopo mantrani. Ojo lali nyebut asmane Gusti. Ingkang hakaryo jagat. Bismillahirrahmanirrahim. Kil kolakil. Watu cilik jenenge krikil. Gondal gandul jenenge kembang katil. Sing goreng sego jenenge sotil. Watu cilik jenenge krikil. Sing digowo kae jenenge ora ngerti. Oh. Sing ngerti sing di omah iki. Out. Oh. Ye solah bawane Mas Danang. Coba capune. Heeh. Yo, cilik yo ora kurang bakal gedhi rung nilukan akal yo. Akal okol ukil, ukele tinggi. Persiapan rolling wasit Bapak Siono yang dari Macamuti Tulungagung dan juga Mas Ali Jenggot yang dari Bangkit Sakti monggo. Kurang satu kajian monggo Pak D dari Kutha Blitar. Yo, soalnya yang penting lah sepuh ya. Oke, ditolose Pak Najam, Pak Jaina, ditoto. Hit. Asik. Iya. Es, nggih, matur suwun. Mas Danang dari Gajah Putih, matur suwun. Pak Dini dari Kutha Blitar, matur suwun. Pak Najam, matur suwun. Pak Jaina iki matur suwun. Ingkang sampun mendukung kunjung wontenipun pertunjukan tiban ingkang dipun tanggap. Nggih menika panjenengan Bapak Heru Kusnanto dan Ibu Wiwin nggih. Ki padha singo barongi. Sing rung kenali yang sudah kenal di hadapan saudara Mas Gondo Wardoyo dari Paso Pati Gajah Putih terkait persaudaraan Mas Gondrong dari Kota Blitar. Yo, ya asik. Ojo dunur, yo jong-jongsor. Pendekar bersarung hitam dari Kota Gajah Putih Trenggalek. Pendekar Gondrong dari Kota Blitar. Iyo. Ora popo. Singkat, padat dan juga jelas. Sabetannya jangan begitu mantul dan juga mantap. Mas Gondo Wardoyo. Sopane jangan ngalang-ngalai dulur lanang iki ya. Yo tembangnya dibantu Mas Gogor. Mas Tane si Deni. Terus pun Mbak Niar Kesit Mbak Bilih Panjenengan Boyo badhe ngersakaken tindak nggih wonten ing luar negeri, Hong Kong, Singapura, Malaysia. Nggih, liwato PT Mbak Niar Kesit wonten ing Kaligoro, Blitar nggih. Dijamin aman, lancar. Biasanya malah orang bayar malah disangoni nggih. Lek kurang jelas sama hubungi Mbak Niar Kesit dari Kaligoro. Lor Sir daftar yang Taiwan. Gini ngendi omahe daleme Pak Tarjo. Perapatan Kaligoro sing gedhi ngalor terus kulon dalan. Nggih, matur suwun. Mas Gondrong matur suwun. Mas Gondo nggih, salaman sing apik-apikan. Luputku ngawaren padha-padha semenega yaku. Lek enek salah luwe di ngapura dina raya iki, mumpung ijik sawal. Matur suwun, yo. Mas Gondrong iki kaya jago tiban, ora jago liar balapan motor ning dalan tok. Preman ora ning isor tok Mas Gondrong, preman di atas galangan ora apa-apa. Tambah kondang, tambah disegani karo anak buahe Mas Gondrong. Ya ngono carane. Golek jeneng sik. Jeneng ora usah goleki, lek pancen wis kondang iki malah katut. Ki jago ganas. Dari Tulungagung. Tawa kada iki dari Kutha Blitar yo. Biru piye? Pak Jiono
Mas Ali Jenggot ditoto nggih. Oh. Oh. Dua kali cambukan. Wes ping telu yo gantian. Ki Mas Karya Adam dari pojok. Ya. Oh. Mas Karya Adam dari pojok. Persoalan dari kota Tulungagung. Ora popo. Kokian ngelas tangannya rada jimpe Pak Tarjo. Lek sampean sir gawe gledekan. Lek sampean sir gawe seteralis pintu regol sing model piye. Ini Mas Karya Adam. Yo, jagung las kondang Kutha Blitar iki. Yo, hei, selamat Mas Kari, matur suwun. Yo, ki sapa gane iki? Ki pemain lama, 80-an wis wira metu. Sapa gane iki? Ki tombok pengin. Ora mek ngutek motor, Mas Jebeng. Petut yo dicekel. Ora mek kunci busi rolasane panggahan kok cekel. Petute dicekel. Nguyupi kancane. Ki Mas Bambang Jebeng dari Blitar. Yo. Jago bengkel iki ya, servis motor. Persoalan dari Tulungagung. Oh, iso apa ora iki wis wiramae iki. Yo, dimenane petut. Oh, iki mesti ana. Urung ya, rajik pisanan. Suwi ora main rodok ali ketok iki yo. Yo Mas Bambang, yo Pak nih. Yo. Wes to. Wal kedua pokok disabet nih. Ilate melet kaya biasane aja lali. Ya ngono. Wes iki lho. Yo Mas biru piye iki? Jago lawas ya nih. 3 kali cambukan. Gantian Mas Bro. Ganti metut yo ganti dadah. Ganti dadah yo ganti metut. Mas Ali HP-ne piye iki? Mas Bambang go HP ora? Ya wis. Apa tukune yo? Bos bengkel lah servis motor. Sini Bangli Sakti yo iki Mas Bambang Jebeng. Iyo. Kepada Mas Abudin di pintu yang sebelah timur ditoto. Mas Din tolong. Pintu yang sebelah timur ditoto. Mas Bambang tolong bantu pintu. Mas Bambang tolong sebagai panitia. Ojo mrumene dhuwur. Oh. Sik. Ki Jarno ae kabeh. Kok Jarno ae lho? Ya, Bapak Jarno. Dari Kota. Ngapusi persotan Remas Gentong. Dari pojok Blitar. Pak Jono, Mas Ali. Yo, nek mecut Jarno ae rasa kok tandai ya dilebut lho dadak. Mas Gentong piye carane langke iki? Di tamane coba matrane. Ora apa-apa. Yo. Sugesti Pak Jarno. Asik. Jago lawas ya iki. Kondange wong galek ya iki Pak Jarno. Lek sampeyan delok YouTube sing ketok lah Pak Jarno ae. Jebule ngapusi.
Popo. Aduh, biung dekulku, Bro. Ojo ngisor-ngisor Pak Dito. Yo ojo dur-dur, yo ojo ngisor-ngisor. Basis sing awas Mas Ali, Pak Janto, Pak Jono. Najan uripmu wis mulya. Persiapan untuk rolling wasit. Hatiku Yaitu Bapak Imam Roji yang dari Bintang Barat dan juga Bapak Ki Ketut yang dari Trenggalek. Bapak Ki Ketut yang dari Trenggalek dan juga Bapak Imam Roji yang dari Bintang Barat. Dengan hormat dimohon untuk naik dalam panggung untuk rolling atau pergantian wasit menggantikan Mas Ali Jigot dan juga Bapak Jiyono. Lagi kepada Bapak Imam Roji dan juga Ki Ketut. Ngapusi hatiku urip tansah kaya omah dari Dempet Kali perwakilan Bapak Yani atau Badut. Monggo. Hatiku tansah nelongso Mbah Pur yang dari Sautan Manunggal. Monggo. Mbah Pur yang dari Sautan Manunggal. Tak gondeli Dengan hormat dimohon untuk naik dalam panggung. Orang ngira jebule ngapusi Monggo Mbah Pur. nangis hatiku nangis nelong Dengan Bapak Imam Roji. yen Enek porai. sliraku kok Enek. gawe loro Bapak Sakeh yang dari Cabuk Ulung. nangis Sekali lagi kepada Bapak Sakeh Budi Utomo yang dari Cabuk Ulung. Dengan hormat dimohon untuk naik dalam panggung untuk rolling atau menggantikan wasit. Mbak Pur enek. Oke, monggo Mbak Pur. Kudulillah Menggantikan Bapak Ali dan juga Bapak Jono. Dimas Arifin dari Dempet Kali Tulungagung. Persempatan Pak Ji dari Kediri Blitar Barat. Matur suwun. Salaman Pak Ji, Mas Arifin, matur suwun dari Dempet Kali. Jambu awas iki. Monggo Mbak Pur. Pak Imam Roji monggo. Menggantikan Mas Ali Jigot dan juga Bapak Jiyono. Kepada Kang Mahmudi dimohon ketua siaran. Kali ini kepada Kang Mahmudi dimohon ketua siaran Pak Starjo. Di Toto Mbak Pur. Wayang dadi dari Wisanggeni Subriyin Sanang Kulonbiar Mas Yono. Persempatan dulu dewi dari Tulungagung. Yo wasit yang awas Mas Roji Mbak Pur atas nama dari Sokiful Gajah, Sokiful Bapak Heru Kusnanto dan juga Ibu Wiwi dan juga dari keluarga besar Pak Wipan Seniban Sautan Manunggal yang dipimpin oleh Mas Fatkur Rohman. Kepada dulur-dulur yang dari kota Trenggalek Gajah Putih dan juga yang dari kota Tulungagung ngaturaken sugeng tidak ugi suku dulur ugi kondur nggih. Mugi-mugi selamat lujeng ngantos dumugi dalipun piyambak-piyambak atas nama dari keluarga pilih wonten kekirangan kelipatan kirang sepuh kirang gupuh atas nami Bapak Heru Kusnanto nyuwun pangapunten ingkang sakaryanipun. Kepada Kang Mahmudi dimohon untuk ketua siaran. Mas Yono
dari Wisanggeni Sumrien sana Pulau Blitar representan dari Kota Tulungagung. Yet yo ditamani Jawa Tengah Mas Yono Singo bareng Pak Maruf. Oh yo ho klebang yo ranggono Ki Jago Seni Tiban dari Kota Blitar Tulungagung dan juga dari Kota Trenggalek. Yo sing Rosali calon dibalas. Sekali lagi atas nama dari segenap panitia Seni Tiban Sautar Manunggal mengucapkan banyak terima kasih kepada para jawara, para pendengar tamu undangan yang hadir, yaitu yang dari Campu Ulung, Satrio Samudro, Katet Paniran, Alap SPR, Blitar Barat, Lang Perak, Pojok Guyub Rukun, dan juga Pojok Satunggal, dan juga dari Taji Budoyo, Tulodo Karyo, Cokro Baskoro, dan juga dari Gajah Putih Trenggalek. Matur suwun rawuhun atas nama dari segenap panitia dan juga Soki Bulbet panjenengan Bopo Heru Kusnanto serta Ibu Wiwin. Pilih wonten kalepatan ingkang sengaja anggenipun pun ngrawuhaken panjenengan kirang subuh kirang gubuh kirang lungguh kirang lawuh atas nami dari Soki Bulbet dan juga keluarga besar Sautar Manunggal ngaturaken pangapunten ingkang sak kadang-kadangipun dumateng para tamu undangan sedaya. Kontrong iki dari Tulungagung. Nggih, ditata Mbah Pur, Mas Imam, Pak Imam, aja ya ninggu-ninggu. Lek medhut ya aja dudur. Iya. Matur suwun rolling. Ganti medhut ya ganti dadah. Ganti dadah ya ganti medhut. Asik. Ento. Ayo drong, diobahne pecuti. Ditamani jopo mantrane. Sik. Yo. Dua kali tembukan, kurang satu kali tembukan. Permainan sudah selesai. Matur suwun Mas Badrong, matur suwun Mas Imam Roji dan juga Mbah Pur ya. Ya, saya ucapkan banyak terima kasih kepada para penonton dan juga kepada para jawara, para pendengar tamu undangan semua yang terhadir atas nama dari segenap panitia. Wabili anggenipun karawuhan panjenengan wonten kekirangan kekilafan
kirang subuh kirang kubuh ugi kirang lungguh kirang lawuh atas nama Sokipul Gajah Bapak Heru Kusnanto nyuwun pangapunten ingkang sakadhekanipun akhiru kata Suruh Sutiro Kankam Subrapto labur sekapain olah darmaning maktuti becik ketitik olo ketoro sopo witi olo wah yuning sirno sak bejo bejane wong lali isih bejo wong kang eling lan waspada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.